Angel bocah. Pripun? Nek kok ben mangan bojo. Lah iki lak sing gaji melu aku. Dadi nek yo umum ae dikene lha wong iki ketoke lak bocah. Iki carane ngomah lak kaya gombalan mumbruk. Iki cacing. Ya ya. Bapak polisi. Iya iya. Ngono kok disemuan bapak. Lho. Kok ae ngene. Iya kok adan. Kecil ya. Ojo ngepelek ning ngono kuwi lho. Iki wong sepuh kowe iki ra usuk bluke iki mbok kenal. Iki esuk anan sore nyambut gawe tenanan lho. Lah kok perkara duit 50 kok. Lha iki bocah iki ora njolang gak. Ra gak nek bocah sing motor. Iki ndi lho? Nyapa? Rokok jaluk aku. Duit bamol masalah. Lah iki molok. Bamolok. Kowe iki ora mesakne bocah banyak jungkir wae. Jungkir romo saya kan kok. Bamolok. Sesepuh iki. Hah? Iki sesepuh sampe disantet kok mesti radio botol. Bocah buburan lanang kok. Tapi sing enggak beneran kowe. Wis le ya. Wis teruskan ya. Iki generasi penerus wis. Aja lari Mbak Gembir mampir aja. Dhewe meneh. Orang nyangon kiri-kiri iki. Yo aku laku menikmati. Menikmati. Ya Haji. Ya Allah. Aku mau rasa berendro kene berala kita terang wis semila alhamdulillah. Oh niki berarti jenengan iku nyambut damele selain golek kula niku nggih terang bareng ya Bang. Iya ya karo terus digegek-gegek. Sing wong ora anu kuwi lho, ora benang-benang tak lurus. Oh dilurusne ning dalan yang bener. Mati-mati penerus alhamdulillah. Terus ya sampeyan. Jenengmu sale? Hah? Setan. Aku ki ora mentolo lho, bocah kaya ngene iki aku mbah malah. Tenang tapi ya wis aku lillahi ta'ala. Ben semangat ngono lho ya. Heeh. Jadi aku iki bijak lho iki kan. Lah nyapa to kok iso maksude ngono ki matur kena dirungokne bocah cilik iki harus ngerti. Kok ngengkel to kowe? Kok ngengkel to? Kabeh kok iso ngene to. Ora. Ayo wis mamono karo pripun kesane monggo. Monggo pokok darat tibane tak kepleke lho iki. Kok iki laderan sing dibias. Monggo nyun sewu. Nggih. Pun monggo mang terusne. Nggih matur nuwun rawuhipun para grup-grup reog sakti budhe mawon sampun rawuhi wonten dalam kula kalian Bapak Koramil saking Ponorogo Sukorejo Wisrawa nggih sugeng prihatin sedaya mawon sugeng prihatin mohon maaf lahir dan batin sedaya mawon. Nggih kula ajeng matur kata-kata niku mboten saged cerita. Ya wis ora iso kok nganggap
Ngapa? Nganggap bintang tamu kenong punggi dadake 3 jam 5. Ngapa? Dasangune mbakku tok. Iki sesepuh awak dhewe ape dibalik iki lajeng kon kali. Iya. Ngapur? Iya. Sakit ae, Pak. Kowe iki rene iku ora tak bayar. Yo, ampun buat. Nek terakhir kowe bali yo. Kok urus suwi satu. Yo ora oleh ngono kok iso. Wah, kowe sahabat lho, Pak. Lah, adewe iki kok lak pengen kecipratan baru kae acarane Mbah Molo. Kenek iki sangu Iya. Saung besok balik bensin. Ya, makanya tak omong gitu, masalah bensin itu bisa dicampur. Oke lo, acara lagi mau. Oh. Apa gaya cek? Lah, 3 bulan listrik iki. betul Ojo kuwatir. nyambut nek To putrane. nah nggih. Dene Mbak. Dene. Kengko gondangine mbok ben. Lotot mbok ben. Kuwi gampang balik lho ngono kuwi nggih. Nek ora kuat nyonggo ngono iki. Urip iki ngotot kok. Kowe iki mbok ngelingi. Napa to? Demben ngae. Sambat ning aku. Oh ya ngono. Wis sak gas bensin. Aja di bar Pak Dini. Lah iya wong ditonton bocah cilik-cilik mbok edukasi yang baik. Ya Rung. Lenggah. Ndone ngene iki. Ayo terus buka. Ayo buka tas kuwi ayo. Sida brodol ta. Ora iso Pak. Tanganku dhisik lho Pak. Dong. Tak titik ditah. Tak titik ditah. Ya Mbak iki yo gayaan. Gayaan. Itu sih loh. Ya, Bang.
Matur suwun Banyun. Basipon. Basipon gitu. Kamu tamati tadi. Alhamdulillah. Keluaran amin umur sehat selalu lancar. Jangan kalah kalau gendaanku loh. Lagi gendaanmu apa? Apa gelegejian namanya? Aku lah ngaberti ning wong tuwek iki kok kuwi. Dorong ikan. Kasih goreng iki tadi. Kok sing larang iki ya dane iki. Nabun wayang kok. Aku ngabui wayang. Oke. Tuk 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 tuk. Tuk. Kursi kalau cuman tak cukup lah saya ora sah. Hah? Wayang iki kaya layangan ngene barang iki. Baleni. Ora itu rasa nih. Cah bagus, contoh nih Gagang Solo, cah Jombang. Baleni bang, ini baleni mungkin jadi jenengan Pak ini mungkin. Solo Karanglo ini. enak ya, Gagang Karanglo ya. Iya. Kelasnya lokalan ya. Coba sini lagi. Tumana kaya apa ki pemimpin barisan pramuka iki. Iki lho iki. Iki pas dindemi yo. Antarane apa tembur. Reokan. Iki lah kerasa nang iki glegeci ambu iki lho. Napa? Maksudnya ada ditimbali Bang Molo kon rene iki acarane apa? Kon gano lho, Sunatan. Iki butek kowe. Bocah iki kulino. Ade lah ada sunatane Bang Molo. Rong sasi kepungkur to. Dikongkon rene iki lho dalam rangka apa? Awak dhewe kon gano. Iki kok opo men lho. Maksudnya iya ngene lho nggih, dadi adewe lak dikon gano rene iki dalam rangka apa? Reokan. Iya.
kulino gidis lho. Halal bihalal. Mending Mbah Molok duwe rezeki nglumpukne anak putu kabeh karo tangga-tangga masyarakat Teparo. Dure Jakarta ya teko. Teko Samarindange nggih rawuh. Maluku ya teko. Apa ta sebabnya Mbah Molok kuwi kok ngenekne acara halal bihalal? Perkara duwe duit. Jelas ora seneng kok kulino gidis. Lah nek kita kan diupaya durung tewa. Ora ngono, iki lak enek dasare. Oh iya apa? Mbah Molok menika lak seniman. Iman. Kuwi ora ngger seniman. Oh iya apa? Iki nggone wong alim ulama. Oke. Cecek masjid. Menika kok nyapa ngenekne halal bihalal. Ngapa? Menika Mbah Molok ngugemi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma iki. Layak dulu al-jannah qoti. Artine Imam. Layak dulu al-jannah qoti. Barang siapa yang memutus tali silaturahmi tidak pernah akan mencium bau surga. Mau tepuk tangan buat Bang Molok. Yo aku siapa lah Rasa duit Bang Molok. ora usah kok nek ngene iki kok iso. Iso. Lah ngono kok rebut urun barang. Wong nek iso kayak hiburan tangga iki pahalane gede. Tunggu Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Sing genah to nek. Mati yo iki. Ya iki lho. Tenanan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bayu kita Banyak bete. Iki magrek-magrek. Aja kopi. Awake ngene ya, awake. Semedene iki nggawa wali barang ngene iki lho guyone iki. Game pun nek konten. Oke, Lah kowe kuwi kok iso. nek tangan satu aja. Bisane. Pak, Bisu. yo dongane sing apik, sing Rasa dongane akeh. Hmm. Mbak Molok wis genah ngene iki iso nututi bocah nom. Akhire anak boy kene teko ibarat dadi guru sing sejati. Iya bener lho kuwi. Nyatane tangga Teparo nggih rawuh sedaya. Oh, iya. Berarti ya sosiale menika lah. Sosiale apik. Menika nggih tahun depan jangan lupa coblos nomor 34 menika nyalek. Oh, itu slogane. Apa? SDM Kru Simo Jaya Muda Bunda melipis mulai blaus. Maksudnya lah apa ki? Artinya ki lah nyambut gawe tenanan. Nyambut gawe sing blaus to ora nyambut gawe. Aduh. Gak jeblas mulai kok iso. Pokoknya ditunggu sak keluarga panjang umur. Amin, amin. Sehat selalu. Amin, amin. Anak putune besok jadi wong pinter. Amin ya Bisa Allah. ngangkat derajat wong tuwek. Amin. Sehat selalu nggih, Bang. Saya kata anak tahun belas. Kok tetep ngono ae lho kowe iki kok Bukan. kok bakat saya kata. Oh, ngerti gandule, gandul sarung kiai itu. Kowe ngandel karo iki. Tak duan itu cepat ini. Jawab di sana. Dilanjut. Monggo, Bos.